suara kaya ngono kuwi. Menghayati ya nang. Itu tadi baru permulaan Mas Bambang. Jek awalnya ngelang ini. Itu tadi masih hal yang sepele. Wah, iya. Lagu-lagu kayak gitu tuh menurutku itu kurang piye ngono. Ya, Percaya suarane jampet. lagu yang berbobot Mas. Kaya to. Kayak tau Mas nadane Mas. Iki mau kan sepele. Iki mah sepele. Lagu sepele, lagu paling gampang, lagu menurut Mbak Niken itu paling mudah. Yo. Mas nadane Mas. C. Mas, WC Mas. Nadane wis Mas. Rumah Mas. Oke. Gimana ya? Ini menurutku lagu yang paling mengerikan. Iki ojo ngedeng-ngedeng. Paling mengerikan, nada paling terekstrim. Iki. Monggo Bapak Ibu mungkin siap-siap dulu. Ayo. Tapi dong Mas. Nada ekstrim. Ini baru A. A saja sudah ekstrim. Lah yo ae iso merinding aku no. A sudah merinding loh seluruh badan dia toh? Ora merindingku seneng kok ngono. Ya, bilang dong iseng loh. Sudah. Tidak. Pemanasan. Oh, pemanasan. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Biar kita ada semangat. Mergo nadane ekstrim Bapak. Oh, iya. Tahu Mas Mas tahu ya Mas? Yo yo. Aku iki duka tambah lagu ekstrim. Biar ngedos surahmu. Nyapa? Masa nyanyi dagu iki. Kowe jane menggok. Itu tadi yang dinamakan kreasi. Kreasi omongnya lek pilek ngono dadak. Nada ekstrim. Aku iki. Kantas. Lah ekstrimnya yang ning ngono kuwi Mas. Lek metu tenan. Joko kuwi sing apik nada itu malah wis malah mbok mik. Ya kuwi lagu ekstrim. Wong mek apa ngono kuwi? Nikan salindrio. Dadi lagune nek ngono. Iya. Iki sak kekae sing rada wah ngono iki. Wis terotno lagu apa Wes wae. khusus malam hari ini. Malam hari ini kita ada di Ponorogo. Ngawur Ponorogo ngambeni. Oh, di Ndanggon. Oh iya. Malam hari ini ada di Ngancar Kediri, Mas. Ya. Kita harus menampilkan spektakuler. Ya no Kediri. Mergo Kediri iki tanah kelahiran kita, Mas. Heeh. Jadi kita itu harus menampilkan lain daripada yang lain. Iya. Malam hari ini kita harus profesional. Oke. Karena besok kita sudah tidak ada di sini. Ya mesti tanggapanmu kita kok sesuk rene. Ya maksudnya somben ben ditanggap meneh. Wah, amin. Tahun ngarep Ngancar ben ditanggap meneh Niken Salindri dan juga Mayangkara ya kan Mas. Ya. Iki ning kene iki adewe wis ora peng pisan to. Wah, bola-bali. Bola-balik. Wah, wong kene iki lek karo Mayangkara wis kaya dulur. Kaya bate ya ta? Apa meneh iki pas dinane malam Minggu, kabeh muwon, kabeh melekan, sawang ana daleme khusus kalian Pak Tembus Sakuwarga. Nah, iki sing duwe omah, Mas. Duwe ilmu. Ilmu apa? Tembus pandang. Lah kok iso tembus pandang? Tepak tembus. Ngene lho. Maksudnya ini orang kok tembus pandang bisa Wah, sampean ora ngerti, Mas. Aku ndemo ning kono ta, pas make up to. Ya, pas Lah kok mbek Pak Tembus iki, wah ya Allah, aku Ya, Pak. dipijeti, Mas. sampe dipijeti. Aku dipijeti. Dipijeti mripate apa? Ora no. Apa? Dipijeti sikil, tangan ya ta. Ndek mau ngerti gak Mas sikilku sisian. Ya yo to, sikil kok Sikilku sisian. Terus dikretek-kretek karo Pak Tembus to. Ceklek. Ora. Lah kok Mari. Heeh. Sok Saiki kenceng, Nek. kenceng. Alhamdulillah. Terus tanganku barang mau kan sempet apa kayak pegelimu gitu Pegelimu. to. Terus dikretek-kretek ngono, sak sirahku kretek-kretek ngono. Mari. Mari Mas. Ya Luar biasa. Ya mau ayah soleh barang ya ngono. Wah, dikretek-ketek barang balik, Dok. Barang balik. Sing retek-retek piye iki? Lah kan yang ngebangkeren wong gak gelem lemes kok. Iya, ngono kuwi sing lemah. Heeh, makanya dipijeki kudune lemes. Kita doakan buat
Tembus dan juga Bu Sri sekeluarga besar, semoga sehat selalu, panjang umurnya, semoga rezekinya banyak. Dan buat warga masyarakat yang ada di Ngancar, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, selamat wilujeng. Tak diamini mulai aku tinggal. Aku kes banyak nyocot ya kita sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Nak ya, sabar. Ya. Engko lek sampean kok lek lambene linu terus diplutir karo Pak Tembus. dimentilin ning kene. Lah ya terus lambene pindahane motor. Lah engko lek lambene pindah ning kene ndak koyo lambe ketek ya. Malam minggu, malam yang panjang. Malam yang panjang kita di sini. Dalam rangka tasyakuran malam ini. Tasyakuran malam ini dihadiri. Malam minggu, malam yang panjang. Kasih buat nonton Mayangkara. Mayangkara ada di sini, ada di sini dihadiri. Kami ketahuan. Sono aja dolanan, Mas. Sono aja dolanan. Nggih. Bar kono kok pindah rene. Sono coba munting kabeh. Cek cilik wis belajar ngerokok. Lah ya cilik ro. Kuwi lho aja mbok sensor tak. Rada rono sampean kuwi lho geger munting kuwi lho. Diomongi pengen dolanan ora rene. Lah pindah rono. Pipak kulo betul. Lah kok wajah persis kayak Kiliani lagi. Sesuk mbok digaweni sarung apa celana to, Nak? Masa bapakmu mbok katok renang Adidas. Ora ya memang wong dhewe sing milih, tak kon salin batik. Nggih celana sing sopan ora gelem njaluk ngono. Sabar. Malam minggu, malam yang indah, malam yang indah kita di Ngancar. Nangga campur sari Mayangkara. Mugi-mugi tak tembus rezekine. Iki tapi diculne ora kata-katane. Kata-kata dibenani sih. Nangis e. Piye mau? Mau Pak Tembus sing ganteng sekali, ganteng sekali, cucunya Bu Sri. kok duduk Bu Sri iki anake masa Pak Tembus lagi karo anake. Bocah iki. Ngene lho. Apa tuman wong bapak rabi karo. Ora. Acara wong iki tak duduhi ben sampean genah. Ya. Dadi wong iki ya ta. Iki ana daleme Bu Sri. Bu Sri iki putri keempat dari Pak Tembus. Lah Pak Tembus mempunyai 4 anak. 4 anak. Ya iki ana ragile daleme kene. Lah tasyakuran bengi iki terkhusus dan dihadiahkan oleh Pak Yasin dan Bu Sri untuk Pak Tembus sekeluarga. Oh. Orang kok Pak Tembus rabi karo Bu Sri. Berarti bojone Bu Sri Pak Yasin. Pak Yasin. Pak Yasin. Lah Pak Yasin berarti ndek bapak jenenge Pak Tembus. Lah Pak Tembus apane Pak Yasin? Loh, Bapake. bapake. Lah bapake Pak Tembus. Aku rong petuk mangsale. Iya. Nek Pak Tembus kok. Malam ini Malam ini malam malam buat nonton Mayangkara. Mayangkara indah sekali, Mayangkara banyak kreasi, Mayangkara ada di sini, di desa Sumber Gempol Ngancar. Sumber gempol patake sigar. Rejo Mulya Njabon. Cuge Waras Ngantar. Itu Sumber Gempol. Gempol ya wong gempol sirahe wong. Di Rejo Mulya Njabon Cuge Waras Ngantar. Sumber Gempol. Gempol.
Rejo Mulya. Iya, sita ini ngapane ini? Rejo Mulya Jambon. Rejo Mulya Jambon sugih waras. Iki desa kampung Petani. Dalu niki kabeh diparingi waras supaya bisa nonton mayang karang. Ora apa-apa, penting muni. Penting pas nadane Iya, ya. iya dong. Sementing ya dong. Iya, terus apa nih sing didongakne? Ya, Busri Busri. Rahayu. Hah? Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri galak solat. Lonjak. Buta. Tidak ya Busri kayak buta. Bisa main ngomong-ngomongnya apa? Maksudku nggak nadane buta galak kan yo kena ngono lho. Busri ayu. Oh iya. Busri ayu. Solai lonjak kata blorok. Busri Rahayu kalian Pak Yasin semoga tansah pinaringan bagya mulya, tansah pinaringan tentrem rahayu, lan ugi masyarakat tengancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng, mugi-mugi tansah pinaringan panjang umurnya, rezeki yang banyak. Kok radiami ini to Pak Bu ya apa? Dibaten no, kene iki piantune iki menengan dadi ndonga ora kudu amine beyanten Nek dibaten. gak enek gregete Mas. Ya tamane taman ya. Enek gregete. Iya taman sesek. Sabar. Iya taman ngene sik nyuwun sewu Bapak Ibu. Mangke lan ndonga ndongane jenengan amin nggih. Amargi ndonga niku nggih ngapunten nggih ta. Pun kalau muka dongane jenengan itu kedah diami. Amin. Mungkin lah buatan diamini mereka donikan itu nggak tahu. Nggih, ini kan gendeng asine. Ora asine. Mana? Ora. Lah ngene ngopo? Ini lho benane blangkonku iki lho. Benane blangkon. Ngapunten Bu nggih, Mbak Nikan kok mengerti donikan wah piantune ora. Ngomong elek lemu jebrok. Ora, aku apa muni lemu ora. Aku ra muni lemu. Ini kan nganggote. Ora, wong cantike kaya ora. Wong cantike kaya gelar bodine. Bodine nek kan sangen bahaya, jan kaya botol Yakult. Botol Yakult ki lek cilik. Iya ya, cantik aku Iki galon iki ngono. malah gede. Iya, ngatur ke tetembangan. Ngatur tetembangan. Untuk bar ngatur ke tetembangan, persiapan untuk keluarga naik di atas Pak. Omong ngono. Iya. Keluargane kudu nggawa dompet siji-siji. Oh iya. Anu nyuwun sewu Pak Tembus, Bu Sri kali Pak Yak. Aja deh aku mau diutang Pak Tembus ya. Lah iya nek pijet ro bayar. Apa enak memang pijet ngarep apa kita? Terus Ojo mbok sandeni Mas Kable, sono rada. Iya. Nyanyi satu lagu sih. Ya, kita nyanyi satu lagu dulu ya. Paring apa sembarang ngurung ono. Iki jane mah keluarga minta go. Apa? Iki no. Apa ini? Permintaan 1000 siji. Ayang-ayang jalan tembus. Tembus. Oh, Pak Tembus dia jalan dari jalan tembus. Judulnya Patra iki. Dalane Pak Tembus ada di kenangan. Dalam sing Dalan tembus ada di kenangan. Cemoro sewu sarangan. Pak Tembus ning kono karo pijetan. Karo sapa? Bu. Lelo yo. Ya. Yo. Bersama Mayangkara ada kuler anggenipun Mayangkara marak sowan wonten tlatah Cendana Kandhak. Boten namung mengke nyanyi ning mengke ugi wonten tarinipun. Tari napa Bapak Ibu? Kok gedek ya, Pak? Tari napa? Kepang. Ini sudah latihan seminggu Bapak Ibu sampai direwangi telusupen barang itu. Ning alhamdulillah niki pun kandel, pun aman terkendali. Oke. Bapak Ibu, sampun siap panjenengan? Oh, saya benak nih. Oke. Bagi yang masih berada jauh nan sana, segeralah merapat di area lapangan Cendana karena akan ada spektakuler tari horse utawi jarana.
Oke? Yuk. Oh iya. Ya, yes. Jarane wedok Bapak Ibu, nggih. Niki jarane pun kabeh tenang mawon. Ya, kok tasih perawan ben jarane. Oke. Semoga Bapak Ibu dipun pirsani sesarengan menika pasugatan saking kanca-kanca Malanggara Nikan Salindri Jarana.
bujang nong. Oh, kenceng tali ini